Mas, badhe tanglet. Mas, badhe tanglet. Apa sih rame ae? Aku kate takon perkara tembang macapat. Pen weruh ta? Apa iku? Daru aku. Gak boys plus arek iki. Pen pengen weruh ta? Ya wis, cek boys aku. Ayo melu aku. Ayo. Halo sedaya, kenalaken kita saking kelompok 8. Nami kula Mikaila Hairul Rahmania. Kula Mirzal Maida. Kula Zaskia Nuk Oktasari. Kula Muhammad Iqbal Holili. Dinten niki kita pada bahas babakan tembang macapat. Ayo. Saya dan Ruta tembang macapat iku apa? Tembang macapat iku salah sijine jenis puisi Jawa sing duweni aturan tertentu lan biasane dienggo kanggo nyeritakake nasehat, cerita urip utawa ajaran moral. Oh, kayak ngono. Terus titikane apa ae? Mbok ya. Nah, titikane tembang macapat iki ana 3. Sing pertama, keiket wewaton guru. Sing keloro, gunakake basa Jawa anyar lan diseseli basa Jawa kuno. Sing ketelu, isine babakan pitutur, dongeng, kamarajan wayang lan kesusilan. Guru gatra cacahe larik saben bait. Guru wilangan cacahe suku kata saben bait. Guru lagu vokal pungkasan saben bait. Tembang alit Jawa yaiku tembang tradisional Jawa sing kalebu bagian tembang macapat. Disebut alit amarga biasane luwih sederhana lan cendhek. Mbak sebutno urutane tembang macapat ing 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Urutane tembang macapat yaiku Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmarandana, Kambuh, Dananggula, Durma, Pangkur, Megatro lan Pocung. Tembang Durma yaiku salah sijine tembang macapat sing duweni watak tegas, keras lan semangat. Guru gatra iki, guru lagu lan guru wilangan iki. Sekar mocopat Durma laras pelop patet barang. Dipun sami ambanting sariranira cegah dahar lan guling darapun suda nafsu kang ombro-ombro remot yasireki dadya sabar karyani Lestari nuwun. Niku wau video saking kita. Matur nuwun.